Saya sampai sekarang anak saya mulai TK, SD tak sangoni terus. Kadang beli jajan yang dia sama sekali gak doyan. Dulu ibunya yang marah sebelum ora dipangan kok dituku, Gus. Ya masih ora dipangan, bakule tetep seneng. Butuhe bakule iku payu ora kok dipangan ta ora. Tapi utek-utek medit ini kan pikirannya kan. Nak ra dipangan aja tuku, ya sakake bakule, bakule ndonga supaya laris. Ya duit 5.000 bagi kita kan ndak penting, wis bentek. Ben manfaati bakul-bakul. Karena orang kadang dikasih itu malu loh, karena tidak diharga diri. Tapi kalau lewat jual beli kan sen. Nah, ya banyak ulama yang gitu. Boros tapi niatnya menyebar roh. Asal orang soleh itu baik-baik saja. Orang soleh melete. Wah, duitku akeh, ketenang wae. Cara dohir melete. Ternyata ngenakno sing dikai ben ora perasaan. Nah, misalnya wong soleh terus sopan. Duitku pas-pasan, tak pangan sesuk wae ora ono. Sing dikai ya sungkan le dul-dul.